para miyarsa ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan kotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng papanggihan malih kaliyan kula Intan Wahyu Ramadhani wonten ing acara waosan cariyos cerkak. Wekdal punika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan. Padha kangeni dening W Santoso. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Bis Jaya Sakti budal saka Terminal Bungur Asih jam 5:30 esuk. Dak angkah tekan Banyuwangi mengko sadurunge beduk. Wayah ngono iku kadangku Esmiat. Pengarang Jawa ping-pingan kang uga pimpinan ketoprak Blambangan mesti lagi gladen. Utawa leyeh-leyeh ana sanggar pari kuning karo ngelus-ngelus godho tinggalane Menak Jinggo. Pancen anggonku ngruput lunga Banyuwangi kejaba nggembul rasa kangen uga niat ngluwari nazar. Samangsa-mangsa kapan wae saugerana udag-udagan pegawai negeri lan pensional bakal tak enggo eglek keler lunga ngendangi para kadang pengarang kang sawilayah Jawa Wetan. Mula esuk iki dak pruput budal saka Surabaya, angkahku arep nginep Banyuwangi sawengi. Esuke nglerek mengulon Jember ngendani Bu Artmirah, mampir Mas Harinto uga nginep sawengi. Banjur esuke maneh bablas ngulon Blitar, Tulungagung, Trenggalek kangen-kangenan karo warga Sanggar Triwida, pimpinane kadang Tamsir AS. Nginep sawengi maneh. Esuke bablas ngulon Madiun terus ngalor Cepu, Padangan, Bojonegoro metui kadang FX, Huri, kadang Sri Setyo Rahayu Katam, lan Jayus Pete. Sadalan-dalan gagasanku tumlawong adoh. Mikir ibune cah-cah sing ana ngomah. Mikir para kadang pengarang kang bakal dak tekani nganti ora krasa yen bis wis mlebu Terminal Banyuwangi. Kadereng saka bludake ati kapang metu saka Terminal Banyuwangi terus nyeptot taksi. Kali style sempu. Alokku ngoboni supir karo buka lawang kang ateges wis dikerto aji bayar 700 repes. Griyane sinten? Pak Asmiat. Dheweke nyawang aku simpatik saja ngajeni banjur oper bersaling diimbangi midak gas. Sekolah taksi ngeblas tinggal terminal puter-puter ngubungi alun-alun, banting ngiwa, banting nengen, let sedelo wis tekan enggon. Dak ulungi duit puluhan ewu, disusui 7.000. Matur nuwun. Alokku karo jumangkah mlebu pelataran omah gedung mangkrung-makrung memper daleme Pak Bupati. Sugih koncoku siji iki. Batinku karo nyawang papan kan gumatung sisih kono mawa tulisan Jawa rinakit aksara sandi. Sanggar pari kuning. Aku banjur uluk. Kula nuwun, ora ana wangsulan. Dak ambali ping bola-bali tetep ora ana wangsulan. Dak wanek-wanekake nglikeri ngiringan omah, notok jendela dak barengi uluk. Kula nuwun. Matosi sinten sampeyan niku? Pitakone wong setengah kagok jumendenggul saka mburi omah. Pak Esmiat. Sinten niku Pak Esmat? Ngriki tenenten nami Pak Esmat ngoten niku. Pak Esmiat guru. Oh, sing dados prak ketoprak niki ta. Lek nika namine Pak Semit, penilik lah sekolah. Dae Pak Guru. Ampun ngawur sampeyan nggih. Wah, ketanggur wong Inggris batinku. Banjur dak sambung rembug. Nggih, Pak Semit enten. Tenenten. Jing wau sakesah serbeje. Atiku sing kamrusung kenceng sakala ngendeleng dikabyuki rasa cuwa. Jerat ambekan ladung karo ndeleng arlojiku wis jolo liwat 5 menit. Lek sampeyan kajenge balik kesah nal terminal, kula purun ngeteraken. Numpak kardogar kula mawon murah. Pinten? Sampeyan sukani 10.000 mawon Pak ampun. Ora dak wangsuli. Mung dak sasmitani nganggo driji dak bageraken terus jumangkah bali terminal njujuk bis patas jurusan Jember.
Jam 5:30 persis sikilku wis midhak pelataran daleme Bu Admirah, banjur uluk. "Kula nuwun." "Monggo," saweneh ibu setengah yuswa ngacarane. "Wonten kersa? Badhe pinanggih Bu Admirah. Wonten dalem?" "Bu Admirah sinten ta?" "Oh, inggih Bu, kula ingkang lepat. Sanes Bu Admirah menika walikan saking asmanipun Mas Harinto." Panjenengane gumujing kekel, banjur ngendika, "Mas Harinto kula wau enjang tindak Surabaya." "Wah," suaraku kang kawetu. Banjur dak terusi swara batin. "Wis ping pindho sing dak tekoni ora ana ngomah." Jalari kemrusuning ati ngendelong maneh. "Panjenengane saking pundi?" "Surabaya." "Wah." Saiki genti panjenengane sing muni wah. Semu cuwo. Mbok menawa mesakake nduh kena kene ora kepethuk sing dak goleki. Aku banjur nyuwun pamit terus golek penginepan. Dilalah kupluke wak dolah. Saben hotel sing dak tekani tamune kebak malah jari kekurangan kamar. Kepeksa nginep hotel Krusek. Ngono wae isih mreseni tukang becak sing ngeterake salian ongkos genjot pedal. Turu hotel Krusek kagawa saka kesele awak, tangiku mbangkong. Jam 1 awan lagi krengkang-krengkang tangi. Sawise adus lan bayar penginepan sak mame, gegancangan budal nyang terminal jujuk bis jurusan Blitar. Tekan Blitar wis jam 7 bengi, kepeksa golek hotel Krusek maneh, bangkong maneh. Nadyan hawane awak isih lempe-lempe kaya mentas didungani nipon, ning kadereng saka mbludake ati kangen. Bar adus lan bayar penginepan sak mame, bablas ngendani para warga Sanggar Triwido, siji wae ora ana sing petuk. Sing dak gumuni kuwi wiwit Banyuwangi, Jember, Blitar, bablas Tulungagung, Trenggalek kok padha semayan. Bodolan lunga kabeh. Kepeksa nerusake laku menyang Madiun, bablas cepu jujuk Padangan ngendani kadang FX Huri, jebul setali 3 uwong alias padha wae ora ketemu. Kari siji sing bisa dipastekake, kadangku Jayus PT. Ora katut bodolan lunga amarga kasengsem nunggone uwong nguras WC. Batinku karo nyetep bemo jurusan cepu. Mudhun jluk saka bemo dipapak suarane wong bungok-bungok saka walike pager. "Pak Santoso, Pak Yuspin, Pak WS, dendak pundi?" Aloke karo junal-junal kadangku Jayus pete mara nyalami. Ning tangane sing sumronong dak endani merga dak lirik isih jibrat Naimin. Sawise omong-omongan ngalor ngidul meh sewengi betetet, esuke aku bali nyang Surabaya dipapak ibune cah-cah karo wadul semu gelo. Saurunge jenengan tindak, tamune gemelur lunga teka. Bar DS Meet kondur durung setengah jam, Mas Harinto rawuh. Mas Harinto kondur kira-kira lagi tekan Gong Pompo. Dik Tamsir sawadya balane rawuh. Kabeh jere padha kangen jenengan. Aku mung domblong ngrungokake kanthi rasa gelo kang tanpa upama. Mugi aturaosan cariyos punika saged dados panglipur sawatawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kakirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit, mugi rahayu ingkang samya tinemu. Matur nuwun.